Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya dan Entong Ajaib. Oke pemirsa, diawali dengan bantu Tribun, diawali dengan basmillah. Hari ini sampai 4 hari ke belakang, sampai Selasa, Rebu, Kamis 3 hari ke belakang. Maksudnya aku libur ya. Bar bodol lagi dodol. Kamis yo belum jualan soalnya rewang dulure wong sunat. Dulur tonggo gedek di belakang rumah ya wong sunat. Netok manuk. Sementara woro-woro sing pengen tuku kerupuk ya monggo rene yo maksudnya. Sing pengen tuku kerupuk ya rene yo, anek sambel telo ready. Ya, dadine sing pengen ora kecel nek pengen pecel diempet dulu ya. Sambel telu yo diempet dulu. Masih libur rewang yo guys. Biasa anggar sakine besar kan akeh wong digawe. Engko bar iki bar sunat denek mantu neng ngene wong liya. Ya aku goreng kerupuk, prai sik lah tetep semangat goreng kerupuk sak le apa. Nek enek wong tuku mber ora kecel. Kelik. Nek enek wong tuku golek-golek dadi ada kerupuk Mas, ada. Nek wong WA pesen kerupuk Mas 10.000 ada, kerupuk 50.000 ada. Siap. Ini besok nih pasar nih. Ini pasar golek telo. Tinggal nyambel. Jadi ini sak wajah-wajah. Anak wong butuh masih wis ready. Ora usah dadak-dadak. Neng kulkas wis siap mono. Wajahnya mendarat, mendarat. Iki goreng kerupuk sik. Wajahnya mendarat. Terima kasih sama Mama Novi TV telah membantu Maknya dalam berjualan. Bila ada yang pesan langsung dikasih WA. Soalnya aku hari ini gak live dulu leren. Sementara leren-lerennya belum bikin akun baru lagi. Akun kawak gak enak. Ya akun sing setiap hari dipakai sing akeh followers dibadot boyo. Lihat orang apa-apa ora kuwatir colong yo wong dicolong ki wong pengin nek ora pengin yo ora dijupuk. Hari ini aku goreng kerupuk jadi sesuk nek wong WA mak kerupuk arek ready karena yang iki prai suwe wong tanggane wah mosok ora goreng kerupuk kayak nanangan sing sudah ora kena dipakai pecah melantar jadi ngelumpuk makanya anggar setahun ora nek ganti nanangan ini melantar guys nek gawean apa sih bagian sapi. Siji ora gorenge loro-loro ya ora kena. Wajahnya panas. Oke, wajahnya panas. Iya. Untung. Panas seperti ini ya panas. Oke. Itu sak berenjong. Nih panjang. Wis cukup semene dadine kanggo persiapan wong. Nek sak mau tuku kan mak rewang. Dadi ya persiapan satu berenjong. Nek wong beli siap datang langsung. Iki mae. Ana wis ora karet. Sambal teri, petis jangan sejane kayak satu flash. Ngelipeti baju. Gombloke sak truk.
Masih gomblok garing. Wis mae pengen lempeti klambi ya, guys. Lempitane sakmene kae. Urung adus urung apa. Lempeti klambi. Cuciane mae sak ambrah-ambrah. Cucianku akeh sekali. Bisa kerupuk pesenan. Beras ketan ireng masam pasir. Ini kulitan. Ganti sepeda sing bledos. Oke guys, kita lanjut ya syuting goreng kerupuk. Wis selesai. Iki hari ini aku masak sego uduk ndek sore ra tak ketokno ya guys ya. Aku gawe sego uduk terus ngemi ya, kemang entuk mie dari Rewang. Mie terus jangan gede sama mie. Saya tak ketokno. Oke, jangan gede karo mie. Sarapane sego uduk, sego Jawa ya enek Sapu apa? Ning nguri ketoke. Oke, hari ini tak sepilo ya guys ya. Jangan gede. Terus mie bali tahu. Lawe payah. Oke. Guys, jangan gede. Jangan gede blonceng. Terus kering. Mie sama bali tahu, terus nasi putih, lawe lagi payek. Langsung berat. Beras ketan ireng. Tinggal benang. Kerupuk itu sak bronjong kok nek menawa wong pesen jadi siap. Iya alam. Wis resik-resik mak nyapu wis rampung. Mas Aris sapu sodo Mas, gak temok. Sepedaku bocor urung tak dandakno, engko nyelolek tondo le. Mas Aris resik-resik nyapu. Melek dijeng kok. Yo nek sedeng melok numpak motor ndang. Nek gak enak ya wis numpak tepak sesuk. Mau numpak tepak nganggur aku mau. Mau ya wis. Ding wis takoki yo. Ngeter aja mendarat tenan lho. Oke. Suasana par guys, enek ae. Engko nek ra sing rusak iki bane mbledos, iki malah ganti ban jaba. Jero, ya Allah. Larang swidak pene iki. Nah, bane jaba jero guys, arek gerobak kawak ya wis ra apa-apa ditukokno. Wong ki sing nggo dhuwit golek dhuwit sak dina kok. Tuku njaba jero wis pokoke 100 ngene gampang. Wis dadi sepeda kawak tenan iki, Mbak. Ngono tak laso pating krentil supaya biar kekuatane ada. Nek jek anyar ya gris bane. Nek ngarep kae kuat ae wong ngarep iki tinggu santai. Dandan guys, dandan.
Demin bacoki tebon ngene Suhar. Oh, wal kae. Untuk 105 sak. Iya. 100 punjul 5 sak loro. Kok. Wah, gate yo ngono. Wah, gate ngono. Cilik nambah lam. Walah sepeda ki tak tumpaki nglenyer kok, Mbah. Iya. Kowe enak. Tak rem sikil neweh nayah kok. Reme kendu saithik ra masalah. Sing penting gak kena tanggo ngene aku ora mikir marik-marik. Kendu saithik. Cilikna kampare, Mbak. Uga selir kok, Mbah ketoke. Njuk kenceng kabeh itu. Ngerkei oli tok wis. Kuwi jane apa Mbah nek ngarani rujine pecah cok ya ora apa-apa sicoke kok. Nek benekno piye nek gak nyetelone mam. Iya, sitok iki. Tanggung. Wis rasa genjotan santai. Wis lumahno tak ancepone menangno wis dadi lek wis iki kok kawate gak iso masang mbah kok gampang anak jagange Mbah Ri jagangku nek ndi Ri sok jagang Mbah jagang sih.